Gebyar gumelor, gebyar gumelor, cahyaning seni barong Taruno Adijaya.
Siyaga pagelaran kita seni barongan saking kutha Blora Taruna Adijaya ingkang paring asta mijil saking tanggal Jepang Blora. Siyaga pagelaran kita seni barongan saking kutha Blora Taruna Adijaya ingkang paring asta mijil saking tanggar tempel Jepang Blora. Budal Jaya. tansah sigrak panjak kang rawadya pola arsa budal tetunggalan rawe-rawe rantas malang-malang putus
viral ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun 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 kawula nuwun. Sugeng dalu sugeng pepanggihan dumateng keluarga ageng Seni Barong Taruna Adijaya
ingkang mijil saking Dukuh Tengger Desa Tempel Lemah Bang Kecamatan Jepon Kabupaten Kitombluro Jawi Tengah. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Sagiono dipun bantu dening kadang kula Ratno. Para miyarsa kakung saha mewah putri ingkang dahat pinurmatan. Kula matur nuwun dumateng Bapak ingkang hamengku gati sak keluarga ingkang sampun kersa maringi wedal dumateng kula sak kanca pentas ing dalu menika. Mugi-mugi anggen kawula pentas ing dalu menika boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngantos paripurnaning seni barong ing dalu mangke. Para miyarsa kakung saha mewah putri ingkang dahat pinurmatan, mbok bilih mangke keluarga ageng seni barong Taruna Adijaya anggenipun ngelibur panjenengan sami kurang merenaning penggalih panjenengan kula minangka wakil rombongan saking keluarga ageng seni barong Taruna Adijaya nyuwun gunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para sutresna budaya Jawi kados pundi mangke kiprahipun keluarga ageng seni barong Taruna Adijaya sugeng pinarak sugeng hamirsani ngantos titi purnaning seni barong ing dalu mangke. Jaya Wijayanti kalis elir ing sambikala Blora Mustika Blora Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi sekali merdika tetap merdika, sekali joyo tetap joyo. Taruna Adijaya tetap jaya. tanpa mara pamuring sukma sinukmaya winaya ing ngasepi.
telengeng kalabu pambukaneng warana tarlinga saking liyep layaping ngaluyu pindha bacating supana sumusuping rasa jati gebyar-gebyar Taruna Adijaya. Kabeh padha sumi kira ing dalanging jala
Srumawayo Sang Yaksendra Gurarupa Mangasa Skadi Bangsa Palkaprapa Selo Kaplosa Satro lumayu mangungsi kagiat kakudo Kang Joko Joko Bumi Yuk.
Yo. Wah, salah yo. Wah, lo yo lo. Oh, ah. Wah, salah. Iyo. Ya. Walah. Oh, ah. Yo. Ya. Yo.
Yo. Oi. Waduh yo. Waduh yo. Ayo Ger. Iya kalau. Yuk. Iya. Yuk. Salah yo. Iya kono. Ayo deh, ben ora ana jengkok yo. Ya, ben ora ana jengkok deh yo. Alah yo. Waduh yo. Yuk. Maju Ger. Ayo. Ketok malah nangkep Ger. Yo. Waduh. Walah. Yo. Awas. Yo. Ayo, teknologi. Nah, teknologi.
wis tuane wah. Lah. Alam ya. Hoi. Wis disorai sinden loro sak apik. Alon-alon ae Dik. Tek tenagane lah. Ayo. Gantenan ya. Walah. Lho. Alon-alon yo. Oh. Mancal barangka. Goyang bakal akan lo alon-alon de eling umure de alon-alon lah alon-alon lo aduh rogo tuwa ayo lo apa sih dutal iku mau? Ayo. Hei, salah. Ho. Hei. Olo. Wah. Iki ape piye iki model ape piye? Ngaor ngono. Wedi ra, jenengan wedi. Insya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dan kundang rejane ramajat. Angaturi sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga geng seni Barong Taruna Adijaya ingkang mijil saking Laladan Duku Tengger, Desa Tempel Mabang, Kecamatan Jepun, Kabupaten Blora. Ingkang dipun
Sesepuh dene panjenenganipun Bapak Sagiyana ugi dipun bantu dene panjenengan Aratna. Saya ning para tamu ingkang sedang ngecaput syukur ngarsanipun Gusti Kang Purba ing dumadi. Kanthi syafaat dalah hidayahipun kita sedaya saged manunggal makemah wonten adicara wali mantul khitan. Menuju panjenenganipun Adi Mas Manaf Hafiz Fauzan Ismail. Atmojo saking Bapak Suyanto dalah Ibu Sumikut. Nah, alhamdulillah namun saged dereng nedonga telah memuji mugi putra ingkang dipun tetahaken dados putra ingkang saleh migunani tumrap bangsa dalah negara ugi ngabekti dalah tiyang sepuhipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ugi mboten kata lumpen salat ugi salam kunjung ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tinggal syafaat-syafaatipun ing yaumul akhir. Saya ning para tamu yang sinuba ing panghormatan kangge amiyarsa ing swasana panjenengan sami sampun kasugata wonten tari rampak barong ingkang dipun tindakaken dening para seniman saking paguyuban seni Barong Taruna Adi Jaya. Ugi kangge ngrantu medaling para seniman-seniman ingkang badhe atur panglipur kunjung ngasane panjenengan sami setunggal mbaka setunggal tetembangan badhe katuraken kunjung ngarsane para tamu wabil khusus dening panjenenganipun Bapak Suyanto dalah sak keluarga sinareng sindene saka bumi Purwodadi ya sing kondang kalau kowe ngerat Mestika Taruna nyampur sari jaranan jaranan jarane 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 sing nunggang dorobe sing nunggang para mantri cek cek kok jarane nurut Sik rada nganu. Sik. Lon lah. Tidak dikletak barongan iki mau piye? Iya, Mas, ketanto. Rada seneng kowe no. Wilujeng dalu wong ayu. Alhamdulillah. Isih kurang lho. Sing kurang apa? Delok to kabele. Ya Allah, kok angel men cah jalukane iki lho. Pes suwe ra petuk kowe kok seneng garap aku iki lho. Ya ora ora suwe. Kowe kudu nah, ngatur keuluk salam. Nah. Jane kok ora sepelane piye to? Piye? Aku lho nyeker. Iya tak coploke sandalku ta. Ya wis coploken to. Wis. Oke, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jaluk dibaleni. Ben marem rasane ngati. Oke, jane iki rame ngarep guri, Mas. Ora ngarep guri tok. Lah ndi? Tekan dhuwur-dhuwur barang. Masalah iku mbok ati-ati ya, Mas. Iku modho munggah liwat tandha kono aku nek tiba iku engko piye. Lah, sakit lho. Oke. Nggih, alhamdulillah. Wis suwe ora sowan rene. Ana ing Dukuh Kembang. Desa Jurang Jero iya toh? Jurang Jero. Nah, alhamdulillah. Dalane kok apik. Saiki dalane wis jos kowe glender nek wis tok jepon. Jepon piye omah kurang jepon? Lah omahku adong Purwodadi. Iya. Saka bumi swike Purwodadi. Aku iku anggere ngeneki jenengan kok angile ra ono. Lho ngeneki aku piye maksudnya? Angger dijob aku main, angger dijak aku main. Lho iki kok iki ndak model sinden piye kok angile ngene iki. Lah nek ngejob aku iki 1 tahun sebelumnya ndak ngejob. Lho. Tak entek panjenengan. Iya toh. Oke. Iki acaranipun Walimatul Khitan. Nah, sampun dihitan? Sampun mau Dek wau. Napa diiring barongan. Oh, alhamdulillah. Panjenengan nderek to? Lah kok aku ditinggal? Lah kok aku ditinggal? Engko kowe nek melok mlaku mesakne nek sakit. Ya ora kok mlakune, ya melok numpak jarane kuwi to. Loh, sik. Jatke apa melok numpak jaran? Iya. Awor sing sunat kuwi lho. Awor sing gak mesakne jarane kok. Ya ora mesakno sing sunate kuwi kok malah kepeden karo aku. Alhamdulillah saged marasan rene meleh. Atur panglipur wabil khusus para tamu iki ya. Jan rejo pokoke nyeneng ati. Pokoke diparingi tetembahan menapa. Bila wonten pamundutan saking Bapak Ibu? Dereng wonten apa sampun wonten? Dereng. Alhamdulillah. Katuran sik sigra napa sik langgam?
Loh, mau salamku disauri lho, Mas. Saiki kok ana sing semaur belas. Wes gayem karo kancane lho. Iku mesti jagung aku. Piye? Lho kok MC gede baguse koyo ngono. Lho, Kayak Maradus. Ning kene ana banyu be. angel kok. Aku mau si binan tok. Alah yo, Ora apa-apa penting kan. Wetute koyo ngene. Minyakan sik ta lah. Ya aku tak anderene lah aku kok. Awas nek tiba. Nggih. Alhamdulillah. Aturan sik apa iki, Mas? Pokoknya diaturi album dia saking panjenengan. Nah, mengke mbok bilih kangge yang rantu, mbok bilih wonten pamundutan saking para tamu. Nah. Kula sik sigra ibuke mengken sik. Tanggam sik. Oh, heeh. Oke. Sore-sore sing kalem-kalem Ah. sik. Engko yen saya dalu saya ngantuk dikeki sing rancak. Dak ngono to? Napa, Pak? Gubuk Gubuk asmara. Slendro, Mas. Jalukane gubuk Cocok. asmara. Ah. Alhamdulillah anyep-anyep ning jero gubuk. Biasane karo kopi. Ya nek kopi tok ora masuk. Ya apa? Karo apa ngono lho, biasane kadwe apa ta nek kopi iki? Iki kopine Dela yo urung ono. Aku ora ngopi ya, sorry ye. Lah apa? Kowe njaluk kopi to? Aku gak jaluk, aku iku mau berdoa kepada yang kuasa muga-muga aku bengi iki dikai kopi. Iya, engko tak jaluk wis ta, tenang ae. Ayo pokoknya Nggih. panyuwunane wonten gubuk asmara. Kagem bawa niki, Pak. Nggih. Nggih. Ah. Monggo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Suwe ra tau petho swaramu kok saya jies. Iki ngono kok ngono wis iki bedhek kondi ngono. Hah? Piye? Suara menggelegar. Heeh. Wong barang yo membedang ngene kok ya. Aku gak omong lho ya. Aku gak Omongno omong. dhewe wis. Bisa emang. Emang gak ditoke. Liasem yenake muta lelampahan kang uri tresno tulus senadyane gubuk asmara. Alhamdulillah minangkani pamundutane saking Bapak Sinten? Pak RT. Pak Rete. Pak RT, heeh wonten Oke. gubuk asmara. Semoga berkadang. Nah. Yen liwat aku kelingan apa kae biyen tak golere. Ya yo, iya yo. Jaga kabar tulisan pernah memanda bisa sayang jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandum tresno tanpa
gubuk kae Panwati wiwit biyen ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti jagat rino alhamdulillah iki malam minggu ya malam minggu gayang-gayang barang delok taruna pokoke jalukan ana tayub dangdut langgam oke siap melayani pokoknya apa ae dituruti malam minggu iki enake ndelok barongan nek kok barongane ndi to ora ana ape carane piye ape tak pasang ana lampune sing gila-gilo iki lho aku iku banget temen ora men ora monggo jengaken atur tinggal berjuang tembak ngaros kunjungan meneh para tamu sinambi nabi dalan sampe aturaken pelajaran sami sinambi hameno sari terima gelar kesini barong taruno adi jaya bukit suka pengen pelajaran sami wet pati ana susah kali paglaran duit ya Allah tak goyang tresno tanpa bantah tanpa kloso abot kataman asmara sakroning ati datang luntur saya marati aku kowe dadi garwa marga laran neng gubuk asmara
Asmara. Pamundutan saking Bapak RT. Nggih, matur sembah nuwun. Lir Gumanti, terima kasih. Pokoknya gentenan. Bar iki Sukaretna engko nyanyi bar nyanyi genten sing liyane neh. Nggih, matur sembah nuwun Mas Zul. Siap, Mah. Alhamdulillah setunggal tembang ngaturaken Jumat panjenengan sami kangge atur panglipur kunjuk para tamu ingkang sampun kersa rawuh bagian dalem punika. Tumapa adijare kasala jipun wonten Tari Suko Aratna. Kasuwun dumateng widodari ayu saking paguyuban seni Barong Taruna Adijaya. Katuran jekar saking Pati Busana tumuju wonten Sasono pepanggungan. Ayo Nduk. Alon-alon tindake, Perwidodari Widodari ayu saking Kahiwangan Karya Adijaya katon biar mencorong cahyani Jumor embani kelintang sewa Tegalan katingal mebior yang kelintang semuna para widodari keting pagiyang sri Setunggal pagelaran ngaturaken debat panjenengan sami sinareng dening Pur Kadang Taruna Adijaya wonten Tari Suko Aratna dados
kawure mas jinggo sak upama kadoan saring ojen dheweke gawe
serangan ora kandha atiku sansaya ndatra atas ranani senengan ulun Nek mau bar kalem iki gayeng. Gayeng Iki tenan, dikeki sing gayeng neh. Iki mau awak dhewe ning kene ya ora dhewean. Ora dhewean. Ana son penake ngene kok ora roh jenenge iku. Jenenge apa to, Mas? Ngono lho. Langgeng. Langgeng jare, Mas. Langgeng. Langgeng. Langgeng ya. Kok karo aku? Lah piye karo sine karo sampean? Kerja bareng langgeng audio. Sone jan jos. Uwinuk pokoke. Uwinuk tenan. Uwinuk. Pokoke iki dikek. Iku sing bodi apa, Mas? Gelungane ku lho, Bu. Iya. Nek mriki terus sak menten ngeten, Bu. Ning nggonku sak ngene kok. Oh, ning nggonku malah semene. Wong ning nggonku ya dhewe-dhewe alhamdulillah. Iki sing sigrak sing apa, Mas? Iki pokoknya kayak Sing sigrak jalukanmu apa, Mbak? Ngomong. Tak tamani. Lho iki kapok lomo lho iki. Ripon? Oh, tidak ada. Nganu ngomong putrane ya. Enggane. Pokoke kayak sing sigrak apa? Mana sampean, Mas? Sing sigrak sing rancak munduh sajroning ati saka diwaning tresna. Lah kok iso. Semangga sinareng taruna Adi Jaya.
jebol kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine Monggo wonten tari bujang kanong kasuwun dumateng para seniman saha seniman saking paguyuban Seni Baron Taruna Dijaya. Katuran siyaga ing gati sawiga ing diri sumangga. Yo. Alon. Oh.